Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wayahe mancing meneh iki. Wis sore iki, wis wayahe golek cacing, golek umpan, kayak mangkat mancing. Iki umpane gerer cacing ae, Bro. Wis targete iwak sak nemune. Apa sing mangan kuwi sing digo balik. Oleh kakap gawa kakape, oleh petik digawa petike. Wis iwak apa wae iki. Sing nyangkut nang pancing gawa balik. Pokok aja ula wae. Angger ula wis tugel senare wae. Ben digawa sak senar-senare karo ulane. Beh iki nyaput to iki arep mancing kok malah nyangkut barang iki. Panis dipasang cemplunge. Bismillahirrahmanirrahim. Wak-wak teko sing ado padha mara, sing cedhek mangano. Iki strike pertama iki. Nah, apa iki? Oleh nila, Bro. Nilane sik bocil tapi. Gak apa-apa antre rezekine iki wis angkut-angkut wae. Eleh, ini pelaris sik malah arep pucul barang lho. Ini mlebu kene sik. Nah. Oleh meneh. Masih bersama nila-nila bocil. Ngono kuwi kok ya ora sing gedhi sing mangan. Kok sing cilik-cilik. Sitoke urung didekekne sitoke wis oleh. Paling gua cara senene nilane. Tapi sing cilik-cilik, empo sing gedhe nanti. Oleh nila meneh. Jumblung nih meneh. Wah, iki lumayan iki rada gedhe. Meh-meh 3 jarian lah. Cara kena sebulaneh ngono paling luwih gedhe. Tapi ora kena aku, lah malah arep pucul barang. Wedine iki nek cilik-cilik diculne sok gedene iki ora kena aku. Dadi cilik-cilik ngene iki diangkut wae. Nggo pancing loro ki enak ngene iki. Sitoke oleh, sitoke dekekne lah iki. Sitoke dekekne rung sida, wis sitoke wis oleh. Nganti wut pokoke. Lah iki malah nyangkut barang lah. Tak kira lewat gedhe, ternyata nyangkut. Rungsep kuwi. Wis mulai sore iki, mulai gacor iki. Ah, iki lumayan iki. Telung jari iki. Gini, mangane. Kenek ora kowe. Angel men iki. Iya. Cemplung nih, plung. Makan irung sida rampung sitoke wis oleh neh.
Ya ampun, bocil tenan iki tapi. Wis iki terakhir bola apa iki? Sak oleh-oleh iki. Terakhir semarep maghrib. Weh, terakhir diwai keting. Sak jempol sikil. Lumayan lah. Wis dinane wis peteng tenan iki. Wayahe balik iki. Angel men ta iki. Cepot iki. Suwek cangkeme wae. Kowe. Amit ya, amit macam bayi. Wis iki harus mulai maghrib. Kita wayahe pulang. Pitik wae sore balik mosok dhewe mancing sore ora balik. Kita sepilne oleh wis semangkok. Wes mending lah. Kena tinggal mangan nang omah, tinggal lawuh. Ngono ae pola dina iki. Tak tutup ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.